panjenengan badhe jumeneng ratu niku rak kedah ngilangi pepalang papat. Sik. Pepalang papat. Klilip sing mangkersake sinten? Pepalang utawi klilip papat niku kudu Iki wis tak tulis lho. Nggih. Lah iya. Nah, Kaya rancangan sekawit iki wis tak tulis. Nang kene iki wis tak tulis. rehning menika gantos rembag susulan. Heeh. Lah, rak ingkang dipun icali panjirawetipun. Panjirawet kedah pejah. Setunggal kalih tumenggung Harya Mundung. Nggih. Kudu mati. Gitu. Paman Tumenggung Harya Mundung. Nggih. Pun. Sing angka 3 mantu dalem Endang Pati Broto. Niku garwane Panjirawet. Kudu mati. Ambak-ambak nika bocah wadon lulusan pertapan. Ning nika duwe kadigdayan lahir batin nika. Inggih. Sing angka 4 Kanjeng Ratu Sepuh Kertajaya. Lho. Wah, iki kowe mesti lancang iki. Niku tiyang sepuh kula, Mas. Lah. Nek ajeng pengen dadi ratu kuwi ora usah mikir wong tuwa apa kanca. Kowe wis maca bukuku iki. Lah. Kowe mesti wis maca bukuku iki kowe kok nggih napa? kok dadi kowe ngerti rancanganku. Iki mesti kowe maca, ya ta? Pripun? Kowe maca. Wingi rak keri ten kula omah ta bukune. Wah, kowe kuwi sok Sak lancang kenane iki rancangane sapa? Menika ingkang damel rancangan menika kula. Nggih, mila tiyang sekawan menika ingkang kedah dipun icalaken saking Jenggalapura. Menika sampun kula serat wonten mriki. Kok dadi teteh banget lemu matur? Kula nggih. Wah, kowe mesti sok telunyukan ning dalem katemenggungan kowe. Ngono sampean nek deleh buku ya ora gledak-gledek. Lah nek wis ning katemenggungan kuwi ya ning dalemku to. Lah nek le deleh teng jero niku ning ruang tamu kok. Lah ya kae bar tak tulis. Oh, ngoten. Bar tak tulis nek tak tinggal ning Sing kula atur kene niku persis nggen tulisan. Lah kepiye to kowe iki? Nah, karang kula niku pikirane 17 menungso kok nggih. Wah, kowe kuwi sok celandaan kaya ngono kuwi lho. Kula Ora kena kaya ngono kuwi. Yun ngapunten karang kula ya ora sengaja. Ning gandeng kowe kuwi Nggih. padha karo karepku. Nggih. Ki ora apa-apa kowe ngerti. Waton perkara iki aja nganti sapa wae ngerti. Nah, aja nganti keprojol. Nah, Hitung-hitung. kejaba awake dhewe. Sakniki hitung-hitung. Bijang nek kelakon si Kanjeng Pangeran Kukutan. Panji Kukutan Jumeneng Ratu prameswarine sinten? Prameswarine ya aku to. Prameswarine jenengan. Iya. Lah ingkang jumeneng ratu. Panji Kukutan. Lah menika ora ingkang putra. Lah ya ora apa-apa to wong putra iku selir kok. Oh, mergo anak kuwalon. Lah iya. Wah, apik-apike wong niku nek anak kuwalon iso rukun karo mbok kuwalon. Tegese ora apa-apa to? Boten. Nah, wong beda kok. Uyuk rukun turu bareng. Nggih menawi gegayuhan panjenengan kepengin dados prameswari menika sampun kula serat. Sampun ta? Ning lak ingkang jumeneng ratu menika ora Kanjeng Pangeran Panjirawit. Ning gandeng Kanjeng Pangeran Panjirawit menika kedah boten wonten ingkang badhe jumeneng menika ingkang putra. Benjang ingkang putra ingkang jumeneng lajeng Prameswari. garwa Lah ya isih wangun to nek aku dadi garwa Prameswari. Iki kepiye? Sakniki tesih wangun ning nuwun sewu lho. Yuswane kacek 20 tahun. Menika Ndara Ora Pangeran apa-apa. Panji Kukutan agek mempeng-mempenge sampeyan wis Sing kandha sapa? Rak ya ora ngono to, Njeng boten Pangeran. napa-napa Ndara Putri paten diajeki le ngombe banyu surup. Nggih, Kok malah ngilmune jero banget. menika kula sagahi. Wosipun benjang Kanjeng Pangeran Kukutan kedah kelampan jumeneng ratu. Jo, Kula sagahi. nedha nrimo matur nuwun Nggih, Pak. namung ngaten. Carane piye? Caranipun inggih kados ingkang dipun aturaken menika Sindupati. Dados